sinten? Trigger. Nah, jadi cuma. Nah, Trigger yang lagi viral. ngomong Pak. Wah, hebat. Penyanyi terkenal ya? Lho, piye to lagune sing maya kok ungger. Oke. Tapi beda loh, paesane. Mbak Trigger iki tau nyanyi karo TikTok. Viral ya kan ya viral. Apapun yang dilakukan Mbak Prigel Pasti viral. iki kok yang motif viralnya. Soko rasukan busanane. Presiden-presidennya kita anggur. Cantiknya alami. Tapi Mbak Prigel cantiknya koyo-koyo iki digawe desain apik. Tapi betul, netrane anggur sotek. Sopleng. Sopleng. Mau bikin sopleng. Balik kumpul. Sing nek foto kuwi jenenge softtek. Nek softtek kuwi roti kempit. Motif viral mergo paesane cantik luar biasa. Jaturi Mbak. Oke, monggo. Anu salah aku wis sisa karena Pak Mundute. Nggih, napa Pak? Nah, ini sapa Mbah Ahmad. Bawa warung sate. Mbak Prigel kalau mbak pertama kali adalah hingga kapesan. Ya. Ada request. Nah, kalau berbakti, ayo Mas Jolo. Ya, ayo. Maka Mbak Prigel dan ini gimana? Nangis sabroning hatiku. Thank you.
Ojo lali pawaiku. Istimewa. Nih, Jalan Pak. mereka lagi awalnya orang vending ini baru nunggu rumah sakit. Neng baru tampil kurang ujiwani, terusnya ngetoknya nek profesional kerja. Dijaga kesehatannya yuk. Mas. Mereka seniman itu apalagi yang musim pancaroba Pak, peralihan musim Iya, Pancasila. dari Pancasila ini ilmu dari musim kemarau ke penghujan, makanya dijaga ben sehat, adono mam daging. Khususnya penyanyi ini ada resepnya sendiri ya. Jadi nek kolesterol itu nek awakmu dikoyo pegel-pegel kolesterol kuwi Iya tapi. aku rapi dikurangi mam daging. Terus apa nih mas? Saya tahu apa daging mari kolesterol. Yo iya tuh maksudnya mengandung apa zat besi tinggi. Kok zat besi? Tapi kok zat besi lebih tak jalanmu? Kurangi yang kandung di daging itu. Oh iya, betul. Kurangi mangan daging itu mesti kolesterol. Kamu barang apa wae sing mangan daging kakean daging. Mesti iso kolesterol. Ora mesti. Oh ora mesti. Kowe ngerti Raja Hutan? Parsan. Loh, Singo, singo. Raja Hutan ini Tarsan ya film kartun. Ora kuwi. Kowe ngerti singo macan? Ngerti? Kuwi panane apa? Daging. Lah kowe tak bilang nyata gak tau kolesterol. Goblok kuwi kolesterol iki gurma. Ora macan singo kok duwe kolesterol dulu nek periksa piye? Singo iki kolesterolnya dhuwur saking dhuwure ra kuat nyakit mlakune berangkat. Rasane sehat itu owete iki. Angel dibatanya, Bang. Dibatanya udah kedes bengeran lho iki. Kuwi sendalo gak pikir. Yes, sekali dulu Mas TP, selamat malam Mas sama Gandul. Iya, kok jane mau pengen sombong, arep nyebutno jeneng kuwi sungkan lah. Ngapa? Lagi yayasan ki enek mergane aku. Kok iso? Gandul rasa. Rupamu kok cepet geni. Asline iki Mario Joko. Apa? Lho, gandul. Artinya Itu karo TB. Apa TB? Lho, gandul kan kuwi. Ganteng. Ganteng. Dul, Ndul kuwi. Pinter. Nah, lho, wong ganteng sing pinter. Heeh. Lah nek kowe TB. Prigel kuwi pri cantik, gel kuwi terampil, cantik dan terampil. Apa jenenge Gandul karo Prigel? Nek pakang kok, pakang kok. kan kuwi ngangkang kok Terus sampe nae iki lho. kangkok tegese lho Pak. Hah? Kangkok. Kang kuwi wis kok tembung saka Kang Kaloko. Sing tuwa. Kang Sinetyo bakal kasundatan. Komitmen. Kono-kono tetep Kono-kono. Kok kono-kono piye to Mas? Maksudnya nih anggapan udah nonton Oh ya. Lek TB, Andi TB. TB telek bebek. TB Andi ki menungso, TB ki telek bebek. Dadi menungso sing kaya telek bebek. Telek babi. Masalahnya Mbak Dewi. Babi, Babi ya. Ya. Anu ada sabun pinten berapa kali suwanten ke Donaden? Bolak-balik Mas, tapi kolaborasi bersama Dwi Jokangko masih malam hari ini Oh, di Kedung Adem. Semoga next time sakit kolaborasi mana ya Pak De? Oh, yes. Alhamdulillah dunia sehat toh? Wah, sehat. Ini mulia lancar. Alhamdulillah. Ini kesempatan lancar kok ini. Oke, pakai di faktor U ya. Ya saya Mbak Rikmel iki tasik kuliah apa pun lulus Masih kuliah di mana Mbak? di UT. Uten itu apa? Rora. Ora we, Universitas Terbuka. Jadi waktu disopoi itu. Enggak ngono, UT itu singkatannya Universitas Terbuka. Oh, ada jurusan apa Mbak? Jurusan hukum. Wah, mah kode karo bojoku. Nyapa bojo? Iso ambil S1, ambil S2 Mbak. Heeh. Bojo kula niku elek-elek ditele SPD MMD. Berarti sarjana pendidikan. Sing ngomong sapa? Lah ya. SPD sarjana pendidikan MMD Master Management. SPD MMD kok sarjana pendidikan. Lho apa? SPD MMD itu sekolah pedodil mergo meteng dhisik. Aku pakaian rolan bojoku semeter telung. Lah apa bareng
ora duwe anak, apa ora gelo? Yo gelo, tapi kan yo kudune nikah dhisik baru duwe anak. Lah aku nek kagum nikah ora duwe anak aku rugi tuh saja. Piye ya? Ada dhisik. Lah mau orang duwe anak saiki udah ada caranya. Oh nggih, Pak. Caranya piye, Mas? Wong omah-omah 10 tahun, 5 tahun mau urung duwe anak iki kula gak ada resep. Ini resep Mas asli. Jadi bahasanya ojo mung digo rasa-rasa di belakang layar. Mumpung ada hadapan orang banyak di live streaming, iki mbek menawa ilmumu berguna. Lah, iki kula maca saking buku, Pak. Ada 2 cara untuk segera mempunyai anak atau keturunan. Ojo sedih sing urung duwe anak. Nah, iki Caranya piye? satu lewat medis dan juga yang kedua lewat alternatif. Boleh medis. Medis itu periksa ke dokter kandungan yang benar-benar dokter kandungan mempunyai titel SPOG. Wah, ya. Apa wes iki? Spesialis ogo-ogo. Seperti itu ogo. Ada dia membatasi titel. Lah ini kira ngerti yo takon. Spesialis kandungan. Ya benar. Nah alternatif. Nanti diberikan penguat janin juga penguat kandungan supaya bijinya semelekat. Ya nek wis secara medis. Berarti dipijet, Gak ada alternatif itu diurut, Pak. diurut lah ya dipijet. Kalau dipijet ini, Pak. Bisa kok ngene, Mas. Diurut no. Pengen duit anak dipijet malah metu loh. Lebih kan. Diurut ya dikei minyak diglotori. Nanti bisa ngene bentang. Masih ngomong sampean wis nikah urung duwe anak, terus lewat alternatif diurut. Dulu di maksudnya piye? Ya pertama kali bojomu, kedua karo aku, ketiga kali iki, terakhir lek lah mesti duwe. Rupane terus koyo apa? Sudah pun mereka. Nek ngono ki paham perkara kasus permetengan. Lah saiki wong meteng iki sing gede apane? Wetenge lho. Oh, ora iso. Enggak kok. Wong meteng sing gede apane? Kotak mati ya. Mbak pikir Wetenge ya, Mas? Oh, Menurutnya begini. Ya kudu jadi wong materi segede wetenge. ilmumu SPOK sekolah ogok-ogok kuwi ora lulus. Lah wong materi segede atane. Wong meteng sing gede ki katoke. Kok bisa mati? Lha jajal wong meteng kei katok pensil, tapi malah permen sunduk. Bukine meteng kakaknya gede. Ngono, Pak. Wong meteng sing gede katoke. Bojoku mbiyen meter ra katokane. Senengane kok kalah iki lho mataku. Wonten pangundutan, Pak. Wonten iki saking anu Mbak Beda dari masyarakat Kepala Iklan dari masyarakat Ngaglik. Nah, nyuwun sampai gunung karena di Jamsari lho iki ana hubungane. Oke. Lah iki utama dari Iklan. Ibu sampe kae itu. Wow. Oh. Wes Belum sama lekmek di mau ya maringi lho iki sampeyan. Tapi di bawah sedaya tak deh. Ah ya terus iki uga sugeng dalu Pak Kangko kula Pak Wartoyo kadung adem minta lagu Sri Uning nggih nyuwun dipun prahmenaken kalian Mbak Cumpe oh nggih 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 boro-boro Nggih. terus Kayaknya akeh men to Mbak Cumpe iki dino. ngomongnya ya Kok rene sing aku? Oh, Bapak kalian jenengan. Ah, terima kasih. Sini sama saya. Manut Gontul, Cacai Pitu. Apa niku, Mbak? Mas Gando semoga sehat selalu. Alhamdulillah, terima kasih. Tunggu wingko ning Kudus. Apa, Mi? Pak Kangko pancen bagus. wis suwe wis suwe Ono bekel nganggone kawan. Cakep. Mbak Prigel tetap sehat. Amin, matur nuwun ya, Kowe Mas. apa wingi? Aku sembene gede tuku dhewe. Apa ini semua tuku amane? Iki aku ben iso. Kalau tak nyampe sendal kae, aku beli no Mas, beli no. Lah seleramu ki Wis sapa? manut, aku manut. Ya, Iki kan kamu kene depan sinten sompe? Sompe. Ono sompe. Ah, aja iki. Loh, iku pilar terbanyak dari warga Kedung Adem lho. Kecilin aku ya. Ayo. Tangga iki ngambut. Ayo sik dalane. Lho iki sapa? Lagi garwane dalane kok. Bubure jalan. Lah, piye to kowe iki? Boleh no paling bagus sak pakai sedikit bendelak biar boleh buka. Iki opo kok semasa iklan. Lah kok piye idolane, Dik? Wah, Kowe iki, aku jane yo mikir mau karo Mbak Prigel. ngapa? Lah padha cilik panahan sak botol Yakult. Saneker, Mas. Aku nek kok nesu lho, Mbak. Lho, cewek garwane jenenge apa, Pak? ya Kok Kok diopeni kok, Bi, diopeni. iki ketara, Pak. Apa? Karo bojoku jane yo ora kate aduh. Sini Mbak Prigel. Kok ora kate ada ya beda ada to,
kok ya bojone cantik gede dhuwur ngon semok bojomu apa kenang sing sisih pengen iki lho Mas Pokoknya gede sah tak ada. ukurannya sepatu iki 40 to sing tuwa 36 dadi nek aku pengen apa bojo Ini kayak latihan TikTok goblok. oh TikTok kan Senangnya nutup-nutupi lho kadang wis jorok kabeh. Uga mereka saking keluarga pincang. Keluarga pincang nggih nyuwun selendang biru kalian tidak sarugi mereka nggih mari nyapa beliau. Sebentar kataipun. Terima kasih segala wonten ngaten sisa. Saya Mak. Tinggal liburan. Ya, juga. Nggih. Assalamualaikum Kiai Nom desa Kanggo dimentas nggih. Kula nyuwun sedhuwuring musibah ruban kalyanipun Haji Suwondo di ninggal katresnan menika saking Pak Sumarto. Nah, tumbrasan nom. Nggih, kemarin di Purwo terus bangun. Sehat atau ngendi terserah. Monggo aku jenengan pilih sedulur saged. Saking gunung saged. Pun. Ini Sari nggih saged nggih. dasarnya nggih Sari. oke Kowe nyapa kok kamu bojoku ki lho. Sini Dik. Nek tomat kuwi bojo nek ndur panggung kuwi milik umum. Iya, iki plakune sapa-sapa oleh numpaki. Kamu. Kendaraan plakune kan bebas to, Pak. Manut umum. Jadi semua kalau yang jadi atas panggung Itu milik umum. kita harus profesional. Lah, umpama sampeyan sing nyekel asale budui ayo tak cekel to. anu Bu wis iki kok nanti TB wae Ora bias. Apa-apa. Ora apa-apa, sampean tuh gak kowe tak adik kakak. Oh, Aku adine sampean kakake. terus Jadi karo dulurku ora usah ora sesukan. Wes, rek. Aku biar karo bojoku biar tak anggap adikku. Ya suci tak keloni kok. lho, krungu. Anu, belum ora? Gelem. Aku yang ngono ya. Nek pas nyanyi semangat kalau anake aku yo ditendang ngono. Tiap hari. Ini mulai. Pak WC. Iki tukang tambah karo bojoku toko varis iki wae. Aku orang yang harga diri blas. ya apa Mas Kalau anak kesel ditenggiri roteku. tapi lho Kami saya pangku loh. tapi lho Mas Sini saya pangku. oke Oh, lho ki dadi apa? iki dari bojo Pasangan bojone lha kita pasangan ganti pangku. Kursi. Kursi. Ibaratnya Mbak Prigel nggone kursi. Iya. Iki yang lungguh. Yo, Lungguh kursi. Lungguh. Oke. Lungguh kursi ya. piye kursi ini ya. Kuwi jenenge kursi. Kuwi kursi kayu nek ngene iki kursi pantai. Ora tau nek iya kan kuwi ora kudune kursi pantai ngene. lha kok pakune ning dhuwur piye Ya pantai. Ojo mangga tau kok ya. ora tau ayang niki ngapunten Pak Kanto Amin. Nami ini misalkan pinjam pangkur bisa Oh bisa. Oh, mati tanggur nggih. misal kagem warga Kedung Adem nggih Nggih. Siap-siap. Lah ini kok saking Pak Samad yo nyuwun nyidam sari lho. Nah, iki kok yo mari nyapa ya Bayu. Iki duit bengi iki nek bleber. Nggih, iki berarti duit sah Pak, berkah. Oh, sampe iki 500 sih. Umur ngene. Pokoknya seniman ojo nganti njaluki saweran. Ora. Dosa, tapi nek nampani wajib. Betul. Nah, ini kalau yang mau njaluk. Suara banyak nyidam sari. Tidak kali. Ya, ora. Itu. Ono karo mlayu bojone lho. ya Mas aku kok lek misalkan kaya sampean cium aku ya ciuman ya Mas oh iki Mau kesalahan nggih. ya Pak Kesulitan bojoku nyapa iki. Tangan yang budal dhewe aku. Aku wis kadung njaluk nomor Mas Riyane. Padahal ngene kok kuwi. Apa? Ngene. Lho, lah nyapa? Ngene kowe nek suka karo bojomu. Kowe nek kenapa yo ngono bilang kowe? Lho, aku iki sing ngekeki tak nampa. Lho, lah kok gerakan lho rumah tangga. Mbak. Ayo sini silakan diajeng. kaya wong buta iki pakai ya kan menungso kaya ngene Ane nek arep disuntikno. Ya Bu, kapitan udah tak ada situ. Ini ngomong. ya Heng yayasan gandul
gandul. Ki berarti sing bangun sampeyan kan. Alah iki lelang. Mau kene wong nuntut ae. Warga Bojonegoro amengeti kata-katanya orang fragmen. Orang apa-apa, payah pacaran kali toh. Aku mau ngeceklik nyawa. Wajah Orang sing kok nyawasi aku diloi apa? Mbok kaya Apa pergosiranku sing elek? pentol ora. Ijane diganti kacang ijo malah apik lho. Bibit brambang. Tahu ya, Mbak ya. Wong nikah ku sing dienggo iku ra sirah iki. Lah ya tapi kan sudah sing bisa ya sirah dhuwur barang, Mas. Delok rupamu kaya katebet. Apa yang fungsine sirah kowe? Lho, dasmu kudu apa nek fungsine? Yo ono to, Pak. Fungsine apa? Kan iso gak kuat ya iki. Romo parae. Kene kok bae. Ora saru ana tonggo sing lagi padha kikiran. Apa panyuwunmu bakal tak udani kok ae. Udanane. Ayo kuwi. Udanane bisa dituruti. Mas, Mas Fitri. Apa, Pak? Oh, padha. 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 Ya, sik kok nek kira-kira elek ya Pakku dah. Berarti awak dhewe iki wis pas wis cocok. Lek lama dake sampeyan, paguyupane yayasane madakne aku. Ah, cocok. Gandul rasa karo gundul. Jajan upama kowe kelakon dadi garwa aku kowe bakal nyuwun apa wong ayu? Dalam kangkong. Wale, tapi di dalam kangkong. Lah iso nyepakne kok. Nang kangkong. Halo. Ya wis. Ah. Biji dalam kangkong. Jadi tuntun digandeng kaya ngene aku. Coba sawang keron bulan ora ing angkasa ayu. Endi ya Mas? Terok ngono. Waduh bojoku PC. Ora kaya bojoku jelek to. Sayang upama kowe kelakon daftar aku nyuwun apa wong ayu? Aku nyuwun mobil. Mobil. Iya, Nom. Apa ya, Pak? Oh. Asline Kowe kok lanang ora sembodo beli. kalau mobil duit apa? Lho wong kaya aku. Panyuwunmu apa? Sayang, aku pengen makan pizza. Makan pizza tak turuti nyuwun ning restoran endi bakal tak parani. Nah, terima kasih. Wong lanang iki ngono kuwi. Mas, effortnya. Jadi kudu usaha. Bagaimana kamu mencintai pasanganmu ngono? Sombong di sini kira-kira pikir gurih. Piye to iki? Yo iki kudu sugih dhewe. Bojoku ora tau njaluk apa-apa. Lah kok njaluk mobil? Lah mau njaluk mobil tapi nek mamra tau ya. Poso. Poso pati kudus. Berarti gini. Ya sampai kudus kok. Wes rumah aku. Dalam kondang yoga berkas sinden hayu Istimewa. Iya boleh berkat sing nom-nom sing dene yo ayu. Iki ngerteni wayah dagelan rungono iki sing dagelan iki. ora Kayak ora. Nano. lali aku sing nyitakne lali dhewe apa Mbak? Oh iya, Andi gandul kegocekan. Dagelane Mas Andi kali Mas Gandul. Dagelane ta andane. Oh iki rasa-rasa karo aku wae. Iya. Masa ta Mas? Iki tak pengen karo kowe mau. Endi ora? Kaget sapa? Dalam kuwi sing dia yoga dagelan Penonton. Nangkane piye, Yo? Bersepeng kami ya
Anu, itu aman disawani aku gak. Sapa? Ika. Sing nyangoni sapa? Jeneng anu. Lah kowe tuwek aku iki bocah kok. Sopo to aku tuwek? Lah awakmu lah wis dewasa lho nanti. Ora ya wis ana sing ngomong dhewe to kowe. Aku diparingi karo Pak Kepala Dinas lho. Masa awakmu ora? Lah iya, Pak Kepala Dinas sik ning kene ta, Mas? Alah, kekuncine gede. Lah aku jadi kuncinya rusak lho, Mas. Oke. Mungkin dalu matur sembah nuwun sedaya tamu undangan ingkang sambut rawuh nggih Pak Kangkong. Nggih, terus mriki. Sedaya pinandian sehat, lancar rezekine. Iki di panjenengan Nidar Sari ya. Oke, siap. Kalau penggemar-penggemar Dwi Jolaras lan anak-anakku Ya. yang wonten ing live streaming YouTube, nah iki Adi ora iso mangkat mergo kekeselan awake mergo awan mau dijadwalan karo anakku Kediri. Nah. Nyuwun sewu Pak Kangkong. Nun. Menawi saged mangke Nidam Sari saramban didamel gagrap kayu pergi kedongaken menika remenanipun tanjung. Oke, siap. Wadeke sapa Mas Dede? Iki no Mbak Dwi karo Mbak Rigel. Lah nek wadeke kedung adem. Diwayati lho. Kowe apa? Ora. Asli to? Asli Sopo? Ini kan mantan pramugari ini loh Mas. Ya, monggo. Bawa selok, bawa selok. Nah, ya. Upama Ya. Salam rujuk. Pas Budiono yang mau Cikarang Jakarta.
Thank